aku loro kok. Wedok kabeh. Kembar to. Siapa jenenge? Nini Irlina karo Nunu Irliana. Celukane Nini karo Nunu. Celukane siapa? Nini karo Nunu. Nek sing Nini kulite putih kaya buke. Lah Nunuke wireng, Mas. Dolan ning omah to ben ngerti. Nek sing Nini putih kaya buke kulite. Lah Nunuke wireng. Ngomong kok. Waru-waru doyong manglung neng kali. Ayu-ayu moblong. Sing ayu moblong kok merak ati. Sanda japit dudu bakia. Panggonane nyelempet rasane enak. Kene mambu ya doyan. Tak omongi aja ngece dume mambu doyan. Sing jeneng tempe bosok kae mambune nek ora jangan ra nggo tempe bosok ra enak. Lah nggih enak ta mambu? Gonamu iki urung bosok. Semangit. Wis mbuktekke. Wis. Ternyata nyetrum lho. Aku nyekel kowe sedilit wae aku nyetrum dadi gagap. Dae nek suwe. Lah ya aku kepengen suwe lho. Ya aja ngono, Ten. Lah ya kepiye? Aku tresno tenan lho karo kowe mbok madhep rene. Males. Ora dijak omong kok malah madhep rono wae lho. Yo piye. Aku tresno karo kowe. Aku wis ngomong to, aku ora iso. Ya. Wah, aku wis ngomong to, aku ora iso. Iki laron. Dicoba, kabeh iki kudu dicoba. Kowe jenenge kowe wae tuku klambi kudu dicoba lho. Lah iya. Lah aku saiki cobanen. Kok nek ora jodoh diulehke oleh. Ora apa-apa, sementing aku mbok coba. Tenane. Iya. Ayo. Kowe ora tetek kowe iki jenenge. Oh ya ora iso piye ora. Kok urung dijajal kok ora iso lho. Coba sik, cicipi nek carane mangan. Nah. Dong ora? Yo dong. Nek dong. Ora sang mati kono-kono. Sutradarane Oh, sutradarane meneng wae kok. aku pusing aku. Kenapa pusing? Ora iso omong. Ora iso. Nduk Lilis. Dalem. Remenan daharan napa, Nduk? Mie, Mas. Mie keriting napa mie sing dawa? Aku demenane sing keriting gek dawa. Ayo lek kok padha karo aku. Ya, krek. Anu Nur Sewu, Nduk Nur Sewu, remenane kok mie sing pedes napa sing sedengan? Demen aku sing pedes, Mas, ben iso huha. Jawa, Cil. Karo kringete katos-katos. Jaluk ya, Cil. Aja tetek. Sliliden itu. Ora mangan apa-apa kok sliliden ya. Tak sogoke piye? Aja, alah. Ayo aku wale. Silit jenengan to. Ayo sing nyogok silitmu ki aku wae. Lah aku ra sliliten kok. Matar iku, Pak. Mbok sliliten. Ya ora kok.